Yo, iki mangkol berarti sampean isi teko kulon ya. Loh, iya ta. Ya mene iki soalnya saiki kan anu Singosari dan Karangploso. Oh. Mang budale metu ndi Suang? Iya kene. Metu kene. Oh, Pak Katam tas metu. Tas metu tak giyetno ae. Iya wong budal ngulon. Nah, ini ngumbar sapi di kandangnya Pak Daseno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Pada siang hari ini saya berada dan mampir di kandang Pak Daseno karena tadi itu habis mampir di rumah Pak Usman, nengok sapinya Pak Usman sakit. Habis disuntikkan loro sapi. Sing di. Mbok sing anu pokoke sing situk Sing anyar nek gak salah. Palingo. Wong anu kok sing lanang dalwinane. Yo kereng Ngomong-ngomong di kono ta. Wong kono Mbirianto ditutupi guangsi lah ini waduh. Sing lanang iku. Aku kait nyedek kok diwancap. Apa ori kodo wereng ya ngono. Nah ini ngumbar sapi di bawah pohon sukun ini. Di sana ada orang panen pete. Petenya Pak Daseno sudah diborong. Pak, kok diumbar ngene iki cek apa? Ya cek ini kepanasan, enggak ambek dilebokno dadi cek ini apa ku sapi lu lek nang jero nemen-nemen anu koyo kan koyo kebekune lho. Awake kademen ngono ya. Lek ngene iki ya kena apa? Kena panas. Soalnya jarang metu kan gak tau kerja arek-arek ya. Nah kecuali lek wong-wong sing biasa kerja ngono wis gak perlu dikenekno ya. Tapi lek ku mesano teko kerja kadang Teman umbar sih. Tak umbar sih. Oh, cek oleh hawa bersih ya. Jadi sapi yo cekne ora gampang lesu. Nah. Ikan padha karo refreshing ya. Iya. Padha karo refreshing. Yo demakno wong lu Mas kadang ya tak ana Mas ngasuh nganggur nang omah lungguh. Iya, ya kesel ya. Ora ono anune awak lah. Ini ngobrol di bawah daun sukun. Mari ngono lek ngene iki sapi nang njaba. Masane wis mangan cepet-cepet ngene iki. Rupane sapine lah semangat. Kayak seneng ngono dijak, padha karo dijak berwisata lah ya. Iya Pak Tas aku pangling ambek sapi iki. Singki ya. Iya. Singki saiki nyene lemu kae ya. Iko kan koyo dhuwur ngono lho rasaku koyo dhuwur. Oh, ketok dhuwur soalnya kuru ngono ya. Biyen ya waktu dek sawah iku ya. Saiki awake lemu. Iki lek jenise opo iki? Jawa. Iya, Jawa Sumbawan. Jawa Sumbawa. Iki limusin ya. Iki kulon iki limusin. Limusin beranak niku dadine mental. Iku dadi mental Iki tahu sampean latih ta iko? Sing sampean latih kok sing ndi to? Cilik iki. Iya. Dik iki tak kene iki. Dek brojol iko. Nek kono ko. Oh, Ya iki wis latihan arek iki ya. wis iki kok wis iso ngrijiki ndek Tegal Kidul ya tak gebrojol ndek Tegal Kidul. Kok urung dirijiki godhonge. Kanane rong kober. Apa godhong tebu ah? Lanjarane anu. Cake lanjarane ucet ambe lanjarane tomat. Oh, riko mari nandur tomat. Lho tak sewakno. Heeh, terus wis entek sewane balik. Saiki sewane balik tak harap dhewe ngono. Tapi sik ono lanjarane. Sik ono urung diringkesi ambe wonge. Oh. Lah kok sing ringkesi wonge apa riko? Lho lek sing ringkesi ya wonge dhewe engko lek yen pamane wonge waduh aku gak iso ngringkesi lek yen kon butuh kayu peken ya tak ringkesi. Oh, no ya. Sik apik jane ya barange. Wis gabrak ah. Wis gabrak. Oh, lanjaran bring nom-nom ae wis pokoke ngadeg ya biyen ya. Iya. Mulakno aku engko lek wis wonge bari bahasane wis pasrah wis gak tak sabuti anune
Dabutono nek kon gek kayu tak gerakno wong. Iya ya, ndang ricik ya. Hmm. Baru sampean brojol. Baru tak brojol. Ate sampean tanduri apa rencana? Rencana aku ate tak tanduri pugung. Hah? Nandur pugung wis. Apa kok nandur pugung? Waktu lah awak gak nandur pugung produksi keripik miler. Oh iya. Ade mane tuku. Heeh. Iya iki wong-wong iki mampu panen pugung ndek etane PT iki lho. Oh ndek anu. Lorembong lho. Heeh, ya aku sing dikeki iku lho pugung kuning wadas. Pugung kuning akeh wong nandur pugung. Heeh. Iku mau dipaneni, entek yo an sewane dioperno. Nah iya. Iya sih ya Riko nandur Riko duwe produksi kerupuk ya dimane bahane tuku aluk-aluk dhewe ana kene. Lek iki saiki sementara keripik Riko Yo anu akeh sing tuku. pugunge malian. Tapi sampean duwe stok tanduran pohong sik ngawali iki. Iya. Loh, Riko iku usaha keripik berarti urung suwe ya. Waduh suwe ta. Loh, urung suwe. Oh wis suwe tapi suwe. Emang puhunge tuku terus ya. Iya. Lho dhisik niku lho yo tak tanduri pugung. Ndi? Ya ndek sing tak sewakno gawe dulu. Heeh. Mari ngono polane aku kualan, polane garap aku akeh. Heeh. Sing nang Tegal, nang sawah, ngurusi sapi, mari ngono. Sing bojoku sewakno Pak Tegale nggo pugunge. Iki kok pugung tok kabeh. Iki biyen. Terus mari tak tanduri pugung kabeh. Ya wis kena digawe usaha gawe dheweku. Akhirnya iso nutupi produksi ya. Iya. Terus mari saiki senarane wis anu balik karepku tak tanduri pugung maneh. Sing kidul. dicake anu iku sing dicake lanjaran iku ya. Brojoli, mari brojoli engko marono koyo dilarik gedhe, tapi wene pugung. Iya wis cepet wis ya. Iku sampean lek ngecepno iku turu apa ngadeg, Pak? Ngadeg, ya ngene iki lho mburi sampean iki. Oh, kaya ngene wis. Kaya wong biyen lah ya. Iya. Saiki kadang kan ono sing model turu ya, Pak. Ya ono, sing ditulokno ngene iki lho. Kaya tebu. Tapi anu pugunge ngono ku gak iso mubeng ngene, Mas. Woe ya? Woe. Oh, mek menisor tok. Oh. Hitungane woe oyote malah separo. Bener kaya wite apik tapi woe mek titik ya, kadang mek isi 3, isi 4 Iya. Jarene ngono lek wong sing anu ngono. Cek gede-gede, tapi kadang ya aku ngarani padha ae. Lah aku dhisik nandur pugung nek galke dulu kuwi anu kok pan sak nutup pageretan iki, nutup kene iki salare yo. Oleh pira? Glangsi anu lho Penuh. gak kuat 2 glangsian. Oh. Pokok 15 menit itu sak glangsi polare. Oh. Mene-mene dawane wae. Heeh. Jan kudu gede lah. Ya cocok ya lek diproduksi ya. Iku kok pokoke jumlahe kabeh totale oleh piro sih kok? 14. 24 apa? Ton. Punge iku. Oh. Tegal piro iku ombone? Aku mek rong kedok mek 3.800 meter. 3.000 ya nyen ombo ya wajar oleh sakmono, Pak. Ya. Tapi iku memang apik ya. Apik pugunge. Pak lek penyakite puhung iku omone apa tikus tok? Ya tikus ya. Mek lek omone ya tikus iku tok lek pugung. Lek biyen ana trenggiling barang. Iya, saiki genok. Berhubung gak ono babi. Wis tikus iku. Tikus tok ya musuhe. Sing mangani anune woe. Iki jenis apa ya, Pak, puhunge sampean iki? Sing iki pugung ijo, pugung sing ijo-ijo ku lho iki. Kula niki. Nah, ini singkong sama kacangnya Pak Dasono. Lah beliau ini punya produksi keripik miler, rengginang, apa ya? Keripik sego kethek iko ah. Enggak ate kethek. Enggak, lek biyen kan model kaya kethek iko. Oh, terus apa marono yo gawe keripik teko tepung iku anu
kanji. Oh, Tapi anune selepane cilik-cilik bunder-bunder. cetaknya kecil-kecil ya. Terus mari ngono gawe usaha keripik gadung. Nah, kalau ngubungi nang sampean ono nomor kontaknya Pak Das. Di kono lho omah. Oh, gak apal sampean ya. Apal aku. Pak Daseno ini gak apal nomor-nomor HP, yang penting dia tantang gawe. Wis ora tau ngomong apik, Nah. tapi lek di omah produksi gawe yo gawe rengginang. Heeh. Keripik ser, keripik miler, rengginang abang, rengginang Putih. ireng, Oh, ireng barang. terus marung Pedes rasa-rasa. rasa-rasa yo ono. Nah. Terus marung gawe keripik sego iku koyo puliku. Nah. Lalu keripik sing teko kanji. Mari ngono sing keripik ser lentengan iku. Ini Sing banyak palingan. sekali sahabat Kanyuara produknya. Pak Daseno ini orang yang gak pernah santai dan nganggur, dia pekerjaannya banyak sekali. Nah, begitu dulu kalau mau pesen langsung aja datang ke Dusun Glugur, Desa Ngenep, Bisa RT itu RT 7 RW Erwin Lali. Pokoknya tanya aja masuk Dusun Ngenep, rumahnya Umi atau Pak Daseno. Nah, demikian sahabat langsung Kanyawara, aja. video kali ini di kandang Pak Daseno yang sedang ngumbar sapinya. Sapi. Nah, saya akhiri, wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.